Ngelak aja. Ngelak aja. Oh ini. Lu, gak poso awakmu. Ya poso sih. Lu yuk jangkrik. Batal awakmu. Lah kan gak ada nih aja aku hilang nih. Ya wes kadung tak mangan ae lah lu. Wes, mari mangan. Wes sih. Jare Pak Ustaz iku nek wong lali mangan gak batal posone. Jangkrik gak ngomong maneh awakmu. Ancane awakmu bilang keroke. Rene sok ki. Udah tuh.